Anu. Penake ngomong lek wedhus payu wis aku piye? Ora mek di duwe. Dirungokne penake ngomong. Ora mek ditabung. Tapi di dirungokne jengge sing bermanfaat ora kok sing. Pokok ngene, gampange. Iki Kakung berangkat umroh. Kotole, ngene ya. Dolne cempling. Gembelnya kan ya api, di landung gitu loh, caranya. Oh iya. Ini kan nambah ayu toh, geng, gak bagus model pun rambut. Jadi lah di gelok nih, wedus wadun enak gembelnya ini karo muda ini kan kayaknya lebih menarik memang sing ono gembelnya. Ya, oh, jadi waktu menunjukkan pukul 3, hah? Nah, kita masih ketemu gengnya cilik, banyak viewer, banyak teman-teman yang tanya bantik cilik di mana, bantik cilik di mana, geng, kowe nembe iki mang kondi? Tak golek iket mang isuk lho. Iki mang nembe kondi? Dolan. Dolan apa mancing? Dolan apa mancing? Mancing. Dorong rong mancing. Terus gimana gimang keluwen mulai mangan sik. Anu, geng, kamu banyak ditanyakan viewer KKTV. Ternyata viewer KKTV akeh sing ngefan karo blantik cilik. Nene lip TikTok ditakokne, ning YouTube ditakokne. Iki tak teko isik sakurunge dhewe nge-review sing endi mawon, geng, iki ya. Iki sing tembunge bojone 17 ya. Heeh, bojone 17. Pengalamanmu wingi ndek Kali Gesing piye le rumah sammu? Piye, Bi? Ning Kali Gesing ndek wingi piye rumah sammu? Kowe kan wingi ndek Kali Gesing liburan to? Heeh. Ning kandange Om Sopian to? Piye rasamu piye ning Kali Gesing wingi? Penak ning ngono. Penak. Penak ora sumuk. Terus jare pakmu iki mong sir ngulon nek. Hoh lek lek libur iki. Lek diolehi ngulon nek. Yo, ayo bareng aku. Mong urung libur. Urung libur ya. Berarti iso nek libur nek ngulon nek ya. Nah, iki kan wis jam 3. Aku Om Gun, Dek Yaya kan wis semalam nginep nang kene to. Ya. Nah, sire sore iki budal ngulon karena alasannya Om Gun iki kan sesuk enek job iki, enek gawean. Ning kon acara manten. Lho. Sopo manten? Heh? Sopo manten? Sing manten ya kuwi lho, koncone Om Gun kuwi lho, Dik. Om Gun kan kok kan nyoting-nyoting esuk iki. Oke, okay. Geng. 17 saiki umure piro, geng? Piro ya? 2 tahun 7 kok ya. Wisan? Iya. Wis tak ana nek salah. Wis poel piro to 17 iki? Poel. Poel. Siji kok loro dak. Siji ya. 17 ning kono ya, geng ya. Kita arep nyepil ke sana maklum teman-teman karena kondisinya itu hari ini hujan. Hujan deras dan kita masih kondisi pada bitar karena kita juga masih dengan blantik cilik. Lah, terus iki kan 17 iki jare wis diakat ne. Wis dibojokne. Iya ta? Wis dibojokne. Aku pengen roh detail kowe ya. Bojone pancen seayu iki. Iya. Geng, spek aku pengen tekok iki ngene iki. Spek bojone 17 iku kudune sik kepiye jelasno, geng? Sing piye? Speke sing kudune piye lek bojone 17 iki? Yo, iki wis pas koyoke. Ngene iki wis pas. Iya, wis pas. Oke, dawa. Maksude kupinge kan dawa tur iki kandel lho, geng iki. Kandel to iki kupinge? Kok kurang lemes, karo kurang lempit. Lemes apa ora iki? Lemes aja. Agak lemes. Agak lemes ya. Lah terus lek bojone 17 iki memang seko kepala kudu sing model gedhe mbuwer nyadil ngene iki. Iya. 17 kan wis mbuwer nyadil to, geng. Iya, terus. Lah harapane anake mlayu omelu pake ya mbuwer. Malang omelu mboke ya mbuwer. Kan ngono harapanmu? Iya, no. Nah, kudu. Aku kok wingi krungu-krungu info aku ndelok video sote pakmu iki apa bojone 17 iki arepe didol. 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 Oke, iki babon apa doro to, geng? Babon menak pisan. Babon. Oh, babon enak pisan. Geng. Wedhus iki kan ayu. Lek cara arah awake dhewe ngoceki model janggutane, iki dagune, model kepalane, sungune, kupinge kan wis mening lek bahasane ya. Aku ora ngerti ku mek sito. Heh? Lek api elek sungune wi ora ngerti aku. Kurang ngerti. Iya, lek sing
Lha nyapa ora ngendi? Kan kudune sing isi ngono kuwi lho jarene. Sing jelas kan melengkung memburi ngene iki kan ya wis. Mending wis apik, tapi sing apik piye lek sungu ora ngerti aku lek sungu. Sungu iki kan ya pipi. Ya ta? Pipi kan tipis. Ya tipis nemplek iki. Nemplek, heeh, terus melengkung arah air ini iki lho, geng. Biasa padha koyo lanang. Dadi PE-ne tenanan ngono lho. Lek ngadeg kan iki wujude koyo wujud Jawa to, geng. Rodok ora patek tepak ngono lho pasane. Lah. Geng, bojone pitulas iki posisine iki yen tuku apa peranaan? Tuku. Tuku. Tuku terus iki posisine ning kene dirai diijabne karo pitulas. Lah iki kawine tanggal piro, geng? Oh, lah iki geng. Iki oh, ira nek tanggale cuma mek enek regane kuwi. Wis suwi kawine? Wis suwi. Wis suwi. Durung patek. Hah? Durung patek. Durung patek suwi, tapi wis enek sebulan. Iya, kayaknya bunjul. Bunjul ya. Oke, babone gede. Iki jane umpama terus dibuka lawange ngono metu ora ta ya, geng ya. Ora kayaan. Mlayu sanu kan jalan mlayu soalnya udan. Nah, iki lawangmu mlebu kan ora disundang to, geng? Ora no. Lah. Awakane yo tutupan koyo ngene. Dan iki doro ya, geng ya? Iya. Karena tak delokne iki urung enek susune, maksudnya urung pernah koyo urung pernah mana. Iya. Bojone akeh, bojone pitulas rame iki tok, mangan rada lali. Rame iki tok. Heeh. Enek piro to? Enek piro? Geng, aku krungu kabar baik saka pakmu. Apa? Mbah Kakung kapan berangkat umroh? Iya ya. Ora ngerti aku lek kuwi. Aku ora tau diomong. Heeh. Ora tau ngrungokne kok, Bang. Diomongi rada ngrungokne apa ora tau diomongi? Ora diomongi kok. Oh. Dadi Kakung itu jarene sik umrohne awakmu, geng. Wis aku to. Heeh, panjene. Mbok dolne cempe, cemple. Yo. Loro yo, geng. Yo. Anu. Penake ngomong lek wedhus payu, wedhuse apa duwe. Ora mek dingge. Iya, dirungokne penak ngomong. Heeh, ora mek ditabung. Okay. Tapi di dilungokne jengge sing bermanfaat ora kok sing ora bermanfaat. Iya. Ngono. Geng, berkahmu luar biasa lho, geng. Kowe kelas piro SD iki? Kelas 4. Wis kuat ngumrohne Mbah Kakung. Alhamdulillah, geng. Alhamdulillah. Kuwi kasiate manfaate berkahe berkate perjuangane blantik cilik. Iya ta? Blantik cilik duwe wedhus, duwe klangenan, delalah duwe anak ya, geng. Cemple kan sing didol? Wah. Nah, terus mbok dol payu piro, geng, waktu kae, geng? Cemple. Heeh, cemple. 20 karo 15 opo piro ndek kae? Pitulas karo 20 opo ya, geng? Sedap. Kok eleh duit 37 apa berapa kae? Kok kaya wah, sing ndi ta sing dhewe ya? Heeh. Tek 15 itu ku 12 juta lek salah. 15 karo 12 ya? Iya. Heeh. Sedap. Ki kurang anu to. Iya toh. Dijual 15. Hmm. Tapi itu ku 12. Oh, yuk kuwi pokok kan enek loro to kae ceritane. Heeh, loro. Nah, sing siji kaya enek ra salah. Pokoke oleh dhuwit kuwi 37. Iya, pokoke. Terus sampean ngomong karo Mbah Kakung dhewe apa sampean ngomong karo Pak E? Eh, Bu. Lah, cuci. Pokok ngene, gampange. Iki Kakung berangkat umroh. Kotole, ngene ya. Dalne cemple. Seneng le perasaane Kakung iso mangkat umroh. Yo marem po. Marem mawi sing mangkat ne umroh nganggo cemplene tole ya. Iki lek ra tawa ra iso lho le ngene iki. Iya ta? Cemple loro iso ge mangkat umroh. Marem tapi sing jelas marem yo le. Yo marem. Lah saiki kita kembali ke ini. Oke. Lah wedhus ayune ngene iki. Posisi wis kawin sekitar sakwulan lah, kurang lebih sakwulan ya, Le ya. Iya. Dan posisine wis kawin karo pitulas. Pitulas. Sampean sir adol piro? Lah,
Lho kon pesenek regane to? 30 ya niku. Ya 30. Oh, sapa ngerti sampean sire malih dadi 37 nggih mangkatne umroh Mbah Uti pisan. Iki 30 oleh berarti, Gan. 30 oleh. Oke. Iki wis enek penawaran apa urung yen wong nyang apa urung? Urung. Urung. Berarti iki gek. Sik rahasia. Sik rahasia. Berarti iki bukaan awal. Iya. Oke. Tapi lek umpama, geng, umpama wedhus sekelas ini sebenarnya cara awakmu ngingu wis marem apa urung, geng? Iya, Du. Iya toh. Yo marem pisan. Wis marem jane yo. Iya. Enak kekurangan e. Kekurangane endine? Aku dumunan kuping, lek ndase wis kupinge kurang. Iya, lek penake wong ngomong, kurang lemes titik. Kurang lemes titik. Lek ndase wis. Yo. Awakane wis. Wis, warna. Buntutan rewosan wis. Wis. Cuma gombel barang api lho, geng, iki. Gombel. Gembel. Gembelnya kan ya api iki, landung ngono lho carane. Oh, iki ya. Heeh. Kuwi kan nambah ayu to, geng, lek wedhus model ngonoan kuwi. Dadi lek didelokne wedhus wadon enek gembele ngene iki karo enggak iku kan kayane lebih menarik memang sing ana gembele. Heeh, dadi koyo gulune ora kelihatan cilik ngono lho. Yo lek cilik anu ora pantes. Ora pantes, mangane iki kan dari sisi kelebihane wedhus iki kan wis pantes keseluruhan. Cuma mek kondisi genge iki kurang marem, kupinge jarine kurang lemes titik, padahal ya lek menurut iki wis lemes jane. Iya jane yo. Lek ora ngomong tenan, pomo contone lek Omo duwe wedhus lara ndase wis dhuwur. Heeh. Urung apa? Kurang dhuwur titik ana aku urung marem jane. Tapi ya wis. Kudune ya karepe sing puisan genah apik ngono ya. Sing ya, sing genah. Tapi kudune tak nandi geng ngono iki. Lah ya tapi ya wis. Enake ngene ya wis rimo ae ngono. Ya, disyukuri ae, geng. Ya, bersyukur ae. Kan yo sik 17 bojone ora mek karo iki. Ya. Dadi enek liyane. Tapi lek menurutku, geng, iki bahasane aja didol. Ora didol. Tapi lek enek wong sir sing nuku 30 ya kono. Ya monggo, tapi ya monggo. Heeh ta. Tapi kan intine iki kontene kan ora nawakne wedhus lho, geng. Iya, ora nawak. Tak dhewe nge-review bojone 17. Tapi engko lek enek wong sir dituku ya monggo. Heeh ta? Ya. Tapi lek ora sir ya ndak popo. Iki lho, geng. Dadi posisine dengan 30 juta itu gengnya belanti cilik itu tidak memaksa harus ini laku ataupun dijual, tapi lek iki payu 30 juta enggak popo gitu, geng. Nah, aku jane sir karo rodok nyerempet-nyerempet 17, geng, tapi lek rono kan udan dures ngono gek piye ngene mlaku ya ra iso iki bingung iki lek arepe rono. Tapi tentunya anu, geng, iki sing arepe mbok critani neh sak liyane iki sing endi iki tutupan sik lawange ndak muncul. Nek 17 iki apa ya cah pancene urung enek anake, geng? Urung. Ngawin sik nembe-nembe ae ya. Iya. Tapi lek sing barongan sing sakira kan wis akeh. Akeh pol. Wis akeh pol. Aku meneng Mas Aldi, nenek Pak Yanto. Iya. Terus nenek Pak Kusairi kan kayak enek anak sakira karo anak barongan. Iya, wis urut ngendi-ngendi lek sakira anake. Enek sing persis barongan lho, geng. Apa? Enek sing persis banget barongan. Nenek Pak Kusairi. Wah. Lanang lho. Lanang. Dase blower kupinge apik mek warnane persis bapake. Persis ya? Heeh, rada enek piye ya putih-putihe ngono. Tapi kan kene kene to. Lah, kene ne enek putih-putihe sama ngon kupinge ini rada enek putih-putih piye ngono kae lho, geng. Ya ya, persis kok. Tapi ya menurutku mending mau tak nyang mau ya ora oleh. Sampeyan ngarani pola regane kae kon Pak Usairi ya. Apa? Ngarani regane apa ora Pak Usairi? Sampeyan pengen ngesir nuku apa ora? Lah oleh pura lek ora oleh ora maksa aku. Iya bener. Tapi kayaknya oleh. Oleh, masa oleh. Lek regane mbah aku ora tak eruh, mau tak jare niki kira do rahasia jane. Mau tak eruh dhuwit ya ora oleh lek sakmono. Sire ya mungkin rodok apa jenenge rodok kurang larang titik mungkin. Iya. Iki bojone 17 endi, geng? Liyane iki enak ra, geng? Ya iki tok. Kayak iki tok sing kandang iki. Nek sing ning njaba sing pernah kawinan dengan 17 berarti anak sing wis payu. Nek koyo arep sing njaba. Rego pira? Rego pira? Piye tok? Piye mau pertanyaane? Bojone 17 kan ora mek siji iki. Iya. Anak sing wis payu metu. Anak sing wis payu apa urung bojone 17? Urung. Urung. Anu, anake anu.
Wong moro rene ngawene pitulah. Oh, ngawene pitulah. Udu barang kene didol metu. Yo. Oh, gitu. Lah saiki nek karo pitulah kae posisine cara wong ngawene ngono iki lek ngupahi pakan piro, geng? Bayare ya. 5 juta. 5 juta. Yo. Mergo wis jelas berprestasi nang Piala Presiden nomor loro. Pertama kontese ke pengen dilali, tapi pertama kontes wis juara siji. Lah juara siji wis sering. Yo. Cuman kan posisi iki event sing terakhir bergengsi, paling bergengsi. Kontese sedunia, kontese semua kontes. Kontese ujungnya kontes kan nang Piala Presiden. Iya. Nah, pitulas mendapat predikat nomor 2. Ya, nah, makanya saiki banyak sing demen dengan pitulas corone ngawene ya, geng ya. Iya, ngawene anake. Heeh. Pitulas ke didol apa ora, geng? Ora didol. Ya, ora. Nih, nek biyen kan jaluke kanter ya, geng ya. Iya, no. Sprene juga masih kalau ada yang bawa kanter baru sih iso ya. Ya, monggo. Oke, okay, geng, thank you. Kapan main kali sing neh? Yo, kapan-kapan. Lek libur. Yo, lek libur. Saya lek libur panjang enak 3 dino jaen ya. Enak apa? Lek libur sekitar enak kok 3 dino ngono kae jaen Bu Eropa e karo Jaslen ya. Iya. Jaen kan liburane ora sir adus kali neh. Sir. Enak kontes rono yo. Serono. Iya, iso muga-muga nek Jawa Tengah enak kontes ya. Iya. Mangkato mampiro pisan. Oke. Okay. Jadi konten sore ini kelas 4 SD ya, geng? Kelas 4 SD dengan karyanya memiliki beberapa ekor kambing yang ada di kandang ini, ada salah satunya yang dijual untuk berangkat umroh Mbah Kakungnya. Geng, tos dulu, geng. Tos gini, geng. Ya. Sukses selalu untuk geng yang Blitar dan tentunya barokah, berkah dan kamu besok lek wis dewasa munggah kaji, geng. Harapane Om Sopian ya. Sing penting pangkas semangat beternak dan mudah-mudahan menjadi sukses dan anak yang berbakti. Oke. Okay? Thank you. See you again. Sampai jumpa di next video. Salam lestari beternak Indonesia. Sampai jumpa dan matur suwun.